Nah, ngene iki bos. Bos, tiba ngono kuwi jaman biyen. Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bro. Ki sementara cacah ki apa ki uji nyali ning Jati Bayi ya. Awake dhewe ki dandani ki bro. Gandani son kanggo engko apa wi? Sahur kok ya. Aku sahur wis. Kok gugah wong sahur. Gugah wong poso bos kok sekitar jam 3-an. Ya ini kan gugah orang berpuasa, gugah orang berpuasa. Di prepare bos lah, engko kemarin ki rusak bos. Lagi dise rusak wingi ndi? Kiwa ki kene, keno. Heeh. Lu anyar bos. Baterai anyar lho. Ini klakre ki rusak kabeh wingi. Karo bane iki Karo bocor. bane bocor. Mulane sudah 2 malam gak anu ya. Rong dino gak metu. Garong dino gak metu awake dhewe. Langsung fresh. Tumpukane beda, Bos. Nggih, Tumpukane beda. tumpukane karo kemarin beda. Iki kan didandani awake dhewe di pokoke ampre kuat piye. Nek kemarin kan ditumpuk loro. Ya kan di ini. Wis seneng tumpuk apa? Di ngene tapi iki tak gawe ngene. Oh, Ngono. mbok gawe piye? Tak gawe ngadeg. Oh, digawe ngadeg. Nek ngadeg menak, iso ngadeg kuwi malah menak geng. Enak ngadeg kenceng kok. Kenceng. Otote iki lho. Iya. Otote. Oh, kuwi lho. Lalah radio. Win iki gak Jawa win iki kok. Kenceng menak sok aslane. Ampune iki lho mat wis sas ya. Krungu apa ora nek kenceng penak keh bugeng keh. Kaya roro wae win ya. Wong sunate rong garing lho bugeng iki. Tak open dingin apa toh? Wis garing kok. Oh gak, Wis ketok. iki cacah iki kayak melayu ning Jati Bayi awake dhewe kon mantau kok kene apa piye? Kon ning kene awake. Kon ning kene kon mantau awake dhewe prepare iki ya. Oh, Oke, Bro. Sambil menunggu cacah iki wis bar porong iki. Sik tau cek lunga sak lagu ya. Ngrungokne sak lagu piye to? Beda aku cok. Alah, kendaan bener-bener puni lho. Win wong. Oh, cok buat aku. Iki sing kurang apa neh? Kurang sak lagu. Kok kurang sak lagu kuwi towane kaya ketoke gak patek muni. Muni urung tau digancerno kok. Ngono. Oke, jajal dicek kok towane sik. Ki ngapain mungkin gue mantap geng geng. Ndang dipantau jajal kaya apa. Awake dhewe mantau kok kene. Ndang HP-mu sik. Dipantau sik kok kene. Oke, Bro. Ki tak pantau kok kene karo Bugeng karo Win. Ki Lewe Pak Dik lepe Pak Didik lho. Yang percaya. uji nyali Ropi ya. Ropi uji nyali karo emang karo Misbah karo Dukawan karo Pak Dik. Kuwi posisi ning ndi wi? Mbok gak tau. Iki mantane kene ae. Jajal itu lho. Ya, iki lho bolos. Keluar. Lho, Misbah dadi apa piye wi? Lho. Misbah dadi yo. Geng. Geng, dol. Iki lho, Misbah dadi lho. Dadi sahur kok ya. Keluar ya nih kono. Iya. Iki lho. Oh, gak. Tak kira dadi. Iki bos, awake dhewe pokoke iki mantau cacah kok kene. Lah engko nek enek apa-apa awake dhewe telepon. Kudu budal rono, geng. Apa? Engko nek kira-kira kono mbutuhne apa istilahnya aku jemput aku ngene-ngene tri apa kudu mara rono. Iya, tapi nek ning kono. Lah ya komandone kono. Kono lho guru. Kayak seperti kayak kemarin Dukawan kayak dipantau ke omah bro, kok kene dipantau. Begitu selesai ya langsung alah Dukawan melayu terbirit-birit. Yo, deh kena. Lah rodok anu satik. Tik sing enak satik. Musik tok kemeng kan lho. Musik tok kemeng kan gak, nek musik tok. Masih anu lho, engko Gak nek ngene iki gak. Nek musik sahur gak.
Guys, Bro. Kita tunggu nanti komando dari sana ada tidak lah. Ini terpaksa videonya kita cut dulu ya, geng ya. Oke, siap. Geger. Kok padu nih kono lagi, Bos? Lagi. Geger. Iya toh, Kak? Ya iki nyapa iki kok padu? Srek ning kono ku yo. Coba lho iki. Kono lho. Gelut dhewe iki piye to maksudnya? Pak. Srek ning ndi? Kono lho. Saiki gak bahas kuwi, aku bahas misbah tadi. Saya tukang kono, aku dicetot. Alon-alon Pak Di, kayak gemeter. Aku bayarinnya tadi mau. Kowe cerita ning kene. Gak usah ning omah ae. Nah, ternyata ketika ning desa. Jadi ngene to. Suwe to. Ada nobar ya. Tapi ya terahnya sempat deh bungok barang kok. Mau ya? Bapak pantau ya? Ya musuh barang dua. Cuk ngono apa piye ngono kan. Rusak Karena aku mau fokus nang terus nganu apa wi? Waget dia cuk anu engke lho apa? Enek gip. Oh, anu to apa jenenge? Sing ning Ya dia kemarin mau iso. Ya cuk ngono. Kresek-kreseknya sempat dia diculoki dia meng. Sempat diculoki tuar ngono meng. Alah, bos. Ini malah padu lho. Iya lho. Ki bos dek mangke cacah ki sing mantu aku bos ning kene. Aku mantu dhewe lah, cacah sik prepare iki. Gunane toa lah Ora ora sik bos. Tapi dia mau pagi sempat training kan. Mau tinggal PI. Iya trah. Tinggal ning kene to. Ya, mantap. Ini bilo. Masih ngedumeng iki. Sinyal kok rame-rame. Lah yo, sinyal iki dhewe lho PI biring lho. Lah ya. Sok gumun aku dan. Ben pagi repot pagi awake dhewe penting ready tak. Yo. Penting ku ndang battle lho. Oke, yang penting kuwi kita ready engko go buka wong sahur ya. Ya piye? Cara nganu ki Kita upgrade. andum Turah banget ki lho. andum penggawean geng ya. Awake dhewe andum penggawean, andum gawe cara nganu. Sambil Masak kan. lagi lho. Sini kono wis masak ces, wis ambune kok kene. Ayo nek dadi gone ngarep kok piye? Sik tong tani cah-cah ben ngene iki. Engko ben disuruh. Kuwi bane wis dicek di bane. Kan aman misal. Aman iki. Kurang saiki. Pasang buat-buat ki lho, Mat. Yo dipasangi kabeh. Ben ini kurang kuwi lho. Nyari tok murah. Ya wis sampe karek kengko grengi kosok ben greng. Heeh. Dandane wae ngesakno cah cilik-cilik kok. Dinginane sempat rong dino lho ora anu. Gak metu alah Iya. sih. Alah. Kuwi lho ndur anu. Nah, kuwi. Kuwi. Lagi nak betel pagak A1. Gugah wong sahur ki pahalane akeh. Engko sing gak iso sahur, sing gak anu sahur malah iso tangi Kalau ngono. gak tuwek ngono kuwi nak gak iso turu, gak iso tangi. Piye Gus? Rungu ki iso tangi. Oh, ngono Gus. Nah, ya. biyen kan traktor. Iya, biyen traktor. Traktor. Alah, zaman cilik aku. Awo lho. Solawatan. Oh, sallallahu ala Muhammad. Ah, wis pokoke biyen solawatan. Traktor karo solawatan. Saiki saiki kupung biyen kan gone sono, Bos. Biyen lir-lir iki kaya mesti lir ilir. Andure wis sumilir. Wong biyen gone son ya. Gone son ya. Yo. Lumpang nak wong digawe. Wi lesung, glundung. Tung iki. Alah. Kowe pos Jawa lesung Kuwi aku critane. ceritane. Nah, aku wis menangi. Ya tapi kan jadi wong sing aku sing diceritani ya. Kuwi direne enek gabah kuwi terus plung wong akeh karo nyanyi bu nyanyine apa tapi Nyanyine ya. Dindi soalnya wesan. Nyanyine ya akeh biyen. Abdot kok luar Jawa ya ora bos. Kuwi tak RT to. Nyanyi kembang kopi iso. Terus apa kuwi jenenge? Gak sahur gak. Ora pokoke Pas gawe biyen zaman enek son lho. biyen iki wong wedok-wedok kuwi lesung lho. Lesung sitok kuwi kena dienggo nyanyi. Yo sak lirit ya.
Son mari glung dong tak dung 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 dang glung kembange koblung tak tung tung dang glung tak tung tung dang glung tak tung tung dang glung dung tak dung tung dang glung. Ngono lek Mas. Terus enek apa kemajuan terus enek toa to. Urung tua bar lesung kuwi dhisik. Ya terus Biyen Grundung kuwi mertandakno biyen ya. Wong siji apa kuwi mertandakno apa sotek to win malah iku lho. bar apa jenenge panen. Wong-wong panen lesung kuwi ya. Langsung. Pokoknya hasil panen Pani melimpah. pani sapa? Hasil panen melimpah. Terus siji ya pertama nek biyen gendrung kuwi ya. Gendrung. Arep apa leh ngarani labuan ngono kan nek ngarani. Oh, ya anu apa jenenge? Pokoknya labuan lah. Kuwi labuan, kuwi sik grundung. Terus panen yo grundung jangan biyen. Soalnya nek panene biyen kan kuwi to. Kepyo. Oh, karo. Lah apa? Kuwi grundung kuwi karo numbuk padi. Aja didanjat. Lah, asline biyen karo numbuk padi. Oh, mending ngene. Iya, numbuk padi. Pabi apa? Padi ki pari. Oh, pabi tak. Jadi dingin Numbuk padi. Ya, dung dung dung. Brung Sahur, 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 sahur. Lah iki apa konsepnya? yo kuwi Iki langsung. lesung. lesung biyen Jaman grundung biyen. kuwi. Saurunge enek son kuwi. Bar kuwi terus cah cilik-cilik kan wong itu wis waleh to Waleh, wis waleh kesel, wis duduk, tuwek. terus waleh dadi cah cilik-cilik ngadekno traktor lah traktor kuwi pring kerawin Dadi pring segar. tontongan Bolongi tengah kae? dibolongi ana sing bolongi loro bolongi siji karo dituthuk nganggo bongotan pring cilik Yo, aku teh telu wis loro ya. Tak loro piye sone? Tuk tuk. tuk tek tuk tuk ber tuk tek Nah siji piye geng kok ter iki? tuk tek Bolongan telu ki ter. Kepreke iki cara Aku sitok ya, aku bolong sitok ya. Tuk ya. tuk ya. Ya. Tuk Tuk tek tuk tuk tek tuk tuk tek tuk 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 tek tuk tuk tek tuk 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 tek tuk tuk tek tuk. alah petatuk tatuk lho. Lho sitok bolongan sitok iku ngono to. Tuk nah aku biyen zamane aku ya sing ngene iki tuk tek tuk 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 Walah tuk tuk tak tuk tuk tuk. ting tuk. tung. bar kuwi bar tek tuk kuwi terus enek kemajuan enek sing gawa suling barang ya Oh, lebih. enek sing murid karo jligen enek zamane jligen teko Jigen teko. jligen teko kuwi enek sing Jigen jligen teko. enek sing jligen iki enek sing tabu dang dang Oh, ngono. dang ngono Kuwi gandengan apa nek jerigen? Gadeng ya aku. kan ini traktor kuwi mang Traktor. karo suling Oh, wedeng ya. Wis sulenge. Wis mulai. Wedenge. Aku ya. Ya, wedenge aku suling wis iso anu ora Lah, wong tua kene wong tua gawe sulek kok. Iya. Lagu lagune apa kendang itu. Gawe asmara. dang wis sing Wis penting gak? wis jligen po traktore Tuk tuk aku tuk ya. wis Toh iki kamerane Kamerane kono lho, iya Mas. aku sing tok traktor wis sing Wis jligene tapi jerigen. dang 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 ngono Yo, dewe asmara yo yo. tok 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 tak dung tak tuk tak tuk tak tak tuk tak tuk tuk tak tuk tak Sulek kok teng-teng lho. sulek iki lho Oh yo. Oh. Ora. Mati. Elengku anu ae, elengku sapa jenenge? Sapa jenenge? Mas Bas apa Mas Ban? Tekan Bas. Adike Pak anu ae. Tukang suleng bek. kemping kok Kemping tak celok kan suleng bek melodi ya. wis aku sing suleng posing kowe traktor Aku sulenge bek melodi. ayo Ya. nyanyi suleng iki nyanyi Yo. Lah ayo Yo. jadi yo Lah melodi sik teng mau. teng teng lho. Kok Motor teng teng tek aku sing Tak-tak pertama kan isi. tok tok e to ya tegak tek ya. tok tek tek e diganti tok tok Oh, alah. kuwi Iki lagu apa? Dewe asmara Dewe tegak. Dong. tok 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 nah ngene iki bos Wis Bas. Biyen. Tiba ngono kuwi jaman biyen.
ini loh. Lah kok iso nabrak tuh? Enggak ini piye? Ini sejarah vektor saya. Bar vektor kemajuan kayak masjid. Nang masjid. Piye piye? Nang masjid kayak enek kentongan. Kentongan gede kae karo Gas ya. apa nang arep beduk. Nah, kuwi terus beduk min. Beduk ki nek diane dang tak duduk tak dundang tur tak duduk tak dundang gitu. Oh Bar, wih. bar kuwi terus enek toa. Wah, halo. Terus enek apa angklung bumbung kae. Nah, Wih dawa san. wis bar bumbung terus kemajuan terakhir iki. Iki ditutup esuk gawe ceritane. Esuk ceritane apa? Gawe cerita apa, Geng? Ceritane dawa, Bos. Oh, Asale ya sesuk neh to. Asale dawa. Dawa. Sesuk wong gugah tanu e. Uga wong kelon. Sesuk ya gawe cerita gugah wong kon ya. Nah, bos. Wis ngono bos. Bos ki sejarahe Adewe. awake dhewe pokoke iki karo mantu Mas. Mantap, Mas PI. Awas Ropi ki emang lab. Lah awake dhewe pribadi dari Bagi tapi wis ready nemen bos. Uga wong. Gugah wong sahur esuk gugah wong kelon ya. Wah, Matuk Bos, sik. ngono bos, salam asal. Wis memang ngono kuwi ae. Hmm. Ngolemat. Berarti ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakatuh.